Halo Lur, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggapan rodok soro munggah celundak. Gae Lur, nyambut gae wis ngene iki lho. Ah, botok barange. Piye? Aku omong ya tak usungi dhewe lho, Bu. Kowe kan sekti rono-rono mengko. Lek tukon susu, Mas. Wah. Pumpung enak ya, Mas? Oke, pumpung enak. Ndukne dhewe iso, Mas? Pintar. Aku ngusung loro kudu mukok, Mas. Miniatur, Mas. Roso. Sing kono wis diatasi kok. Dadi ajimu emek nggo papate cukup. Oke. Okay. Iki kurang piro? Wis cukup ngono ya. Apa? Kurang ngesor tok. Kurang ngesor tok. Papate iso. Klulur acarane iki lho, acarane. Pembekalan kuliah kerja tahun lalu wis ngene iki nang channel YouTube-e Vasco Sengok Official. Iki bagi aku sak ruangan. Bagiane Pak Vasco sak ruangan. Sing kono enek sound dhewe. Sing kono enek dhewe iki gas dhewe. Dan miniatur. Setop. Mixer rong timpakne, Mas. Cek lu. Lu. Lu yo. Ki sejen eh. Ku acarane paling bareng. Ben aman lancar. Terjamin. Oke, sip. Lanjut engko mari Jackson. Delok wong nyambut gawe lur. Kae lur. Delok tok ae. Langsung tembus kene. Dapat. Rajin kancaku, rajin pol. Tuan Mas. Tuan. Oke, ya, oke. Guys, operator untuk acara ini cah iki. Garul, kriwil. Operator ses, maskermu cepat tuh Mas. Buka, bocah lawas.
operator akeh kene rasa bingung. Sing ra iso mek aku tok. Oke. Kae delok neh kae. Wis nyuting tok ae. Wifi-ne mati no. Oke, gas. Timbang ngono iki golek stop kontak liyane. Capek. Kesel. Ayo kono. Halo, assalamualaikum. Alhamdulillah loading selesai. Acarane kuwi. Halo, halo. Suara kamu di kepingan. Pales. Halo. Depan floor papa tok. Sing penting poin. Cek. Halo. Cek. Piye suaraku penak ra? Halo. Ra penak yo bene. Pokoke muni. Wes acarane kuwi neng STIT Al Muslihun Telaga Blitar. Kagengku geng rondeng Jun kamu. Menurutmu bi aku nyetel mixer iso lah, pantes lah. Nek ora pantes, pantes nih. Pokoknya tak pijeti ben kaya wong iso. Serangan te. Halo kawan-kawan. Wes, ngono ae. Cukup. Kok ketakut.